Lha iki salate renek apa-apane, mergo salate ora nggih Gusti Allah ning dipamerke karo mara tuwa. Padha karo wong tindak ana tanah suci, yen niate nyampurnake rukune agama, insyaallah dadi kaji sing mabrur. Nek niate kleru, aku munggah kaji men tanggaku doro. Iki lho wong soleh, iki lho wong sugih, iki lho wong mampu. Yen mau munggah kaji mongko enteke nganti atusan juta, niate kok nganti nggih pamer karo tangga. Kajine blas kados mekaten menika teng awak kula niku rasane banjur seger sumyar. Syukur yen pancen kaya ngono. Merga iki budayane dhewe. Sapa meneh sing urip-urip, sapa meneh sing uri-uri, sapa meneh sing nglestarekake lamun to ora aku kelawan kowe kabeh warga ing pecuk-pecukilan. Tur nuwun sewu. Saka apike karawitan, karawitan ki lak saka tembung rawit. Ngrawit ki tegese alus. Saka aluse budaya akeh piyai manca sing ngandhakake lamun to karawitan kuwi padha karo tembang-tembang kasuwargan. Ungele karawitan, unine waranggana kuwi bisa dadi tamba tumrape wong lara. Upamane kowe masuk angin, krungu gamelan, ngono kuwi iso banjur keringetmu mak brol, laramu dadi mari, anane mung kari seger waras. Upamane kowe kok awakmu gembreget, awakmu njur demam utawa panas, kok krungu suarane sinden, watone dututik lho ya. Kuwi iso ndudut-ndudut mager kewarasan. Mula sing jenenge budaya kuwi lamun to anggene nikmati nganggo rasa, bisa uga kuwi dadi tamba ngono kuwi. Titenana piyayi anggere remen karo budaya, nuwun sewu. Piyayi yen remen karo budaya, tresna karo kabudayan. Kuwi racake mesti pinaringan panjang yuswa, atine uga diparingi tentrem. Ngono kuwi. Yen nadyanto upamane ana salah sawijining dukuh utawa kampung sing kepengin nganakake rasa syukur marang purbane Hyang Agung. Wong desa kono ku ya bingung yen arepe swadaya arep iuran nyatane dipangan wae ora ana. Aku isaku mung nyumbang tenaga, aku mung iso nyumbang wujude dedaharan. Kira-kira engko anggaran liyane sing nyukupi sapa? Angger ana piyai sing gelem nyukupi anggaran sak kabeh titenana, mesti uripe malah saya sugih, nadyan awake mbiyen tau lara, meh wae mati ning bakale Bagas waras selawase. Kuwi. Lho, masjid kuwi lho, gedhong magrong-magrong kuwi sing bangun sapa? Tukang bangunan Gusti to. Tegese iki sing ndekengi saka mburi iki sapa? Saya-saya piyayi kuwi mau lamun to gelem dana rasa, kabeh uba rampe ingkang magepokan karo kabudayan, panjenengane bener-bener kersa nyukupi tur anggene nganakake sedekahan lumantar budaya, ora mung taun iki tok, ning ben taun kok gelem nanggap wayang. Wah, iki engko dulure saya pirang-pirang, ngerti ta? Nggih napa mboten? Upamane nyalon dadi bupati, alah mbolek kowe aku ora ero. Ngene. Sing intisarine ayo kabeh klebu kowe bojoku Prantawati tak derekake luwih dhisik ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung nadyan to akeh tembung sing patut ukara sing runtut ning mungguhe Petruk ora ana sing bisa nyundul endahe ucap syukur. Syukur kuwi yen kanggone Petruk derajate kuwi luhur dhewe. Nadyan to ana sing wong jujur, ana wong sing sregep ngibadah, ana sing wong mempeng nyambut gawe, ning kabeh mau kalahe karo wong sing seneng syukur.
Kejaba saka kuwi pangeran wis paring dawuh lumantar Weda Suci sing intisarine sok sapa menungsa sing gelem nyukuri nikmat ingsun tegese pangeran yekti bakal ditambah ing reh nikmate kosok baline sapa menungsa sing ora gelem nyukuri kanikmatane pangeran yekti bakal nampa siksa sing banget perih. Lah nyatanipun bareng syukuran malah udan kados mekaten. Udan kuwi mau mung liwat. Udan kuwi mung liwat. Tur kowe aja pisan-pisan maido karo banyu udan iki aja nganti. Mergo apa? Iki minangka tengara, iki minangka pertanda kenapa kok papan kene iki kok ana udan. Tegese nuwun sewu. Udan ki dumadi saka banyu. Banyu ki simbole penguripan. Muga Gusti ngijabahi ya merga syukurane piyayi ingkang lenggah ana ing kene iki dadi srana penguripan kamulyan rejeki ingkang kathah melimpah rumpah tumrape warga masyarakat ingkang lenggah ana ing kampung kene ngono lho. Wayang-wayang tek udan aja ngono. Ning sok-sok upamane kok kepeksa nadyan ta wis enek pawange, wis enek sing ndongakne sok-sok tetep udan ngono mergane apa sebabe nuwun sewu le ndongake sok-sok ki ora kompak kados pundi upamane mak bries udan ngono sok-sok le ndonga ora padha nuwun sewu upamane Pak Suyatno ki nyuwun supaya ya Allah kula nyuwun dipun terangi ning Bu Suyatno le ndonga ya Allah kula nyuwun dipun udani ngono lendungane ra padha ngono kuwi akhire ra ketang sithik kuwi udan pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah ruah kebak barokah utange diparingi lunas kabeh. Lah angger pas iki mesti amine banter dhewe. Sing diutang wonge ya teko. Nah iki semono mbane. Sampun malih jenengan sing ning ngarep dhewe iki lho piranten bab wigati ingkang badhe kula aturaken iki. Ya. Mumpung iki wektune mirunggan. Yen semune ana keluh kesah ana sesambate para warga pecukilan, mara gage kowe ingkang minangka talang atur kandhakna upamane pancen kene ana ruwet lan ribet ayo to diudari bebarengan. Nuwun sewu ki. Piye, Mbung? Kenging menapa kok kawontenan ing pecuk-pecukilan mriki sampun beneh kalian taun-taun ingkang sampun kepengker. Maksudmu piye? Rumiyin menika kondang ing pecuk-pecukilan mriki menika kahananipun menika makmur tentrem loh jinawi kerta tata lan raharja. Para kawula ingkang sami among tani mesti mesem guyu karana panenipun mesti saged ngasilaken untung ingkang tikel matumpa-tumpa. Ingkang sami lampah dagang wonten ing peken ugi pikantuk bathi ingkang kathah nanging taun menika semunipun kok pecuk-pecukilan menika larang sandang kalian pangan. Mangga sak mangke Ki Petruk klaturi mirsani wonten ing Karang Padesan mliginipun ing Pesabinan kathah para tani ingkang gagal panen merga parine dipangan wereng dipangan tikus. Dereng bab regan sing saya dhuwur dipun susul sesakit ingkang tumpuk matumpa-tumpa lelara ingkang jalar tumular ing atase lara watuk nganti pirang-pirang sasi tur ra ana tambane. Lah menawi nuwun sewu nyambut gawe ini mboten dadi budaya, mboten olah budaya utawi dadi seniman mboten napa-napa. Lah gaweane dadi seniman mongko gaweane nyuwara yen nganti watuk ngoten niku mesake. Monggo yen watuk angger mak ngoten ngisor nggih mak crit ngoten niku. Watuk ora entek-entek ing gumun. Sik. Aku tak takon.
Iki intine lak pecukilan lagi ke Taman Pagebluk. Pagebluk Mayangkara. Larang sandang karo boga. Akeh lelara ingkang jalar tumular. Sik. Apa kira-kira taun-taun keri iki wong pecukilan nate ngunjukake rasa syukur marang Gusti ing bab nikmate bumi? Apa embuh kuwi sing diarani bersih desa nate apa ora? Pun 19 taun mboten ngantenaken bab ngoten niku. Sebabe apa nek ra nganakake bersih desa? Mergo bersih desa niku mboten dituntunaken kalian agama. Mboten enten Weda Suci ingkang nyerat babagan bersih desa. Mergo bersih desa menika mesti wonten gandeng cenengipun kalian sajen, kalian wilujengan, kalian slametan, kalian tumpeng. Itu tidak terletak pada perilaku dan bendanya, namun terletak pada pikiran orang yang sedang menjalani hal itu. Jadi ora gumantung saka pirantine, ora gumantung saka blegere, ning gumantung saka pikirane wong kuwi ngiwakake panembah karo Gusti apa ora. Kuwi. Mula sing ngerti ya sing nglakoni. Wong nyawang ora kena nganggep wah kae musyrik, kae sirik, kae haram, kae bid'ah. Ora iso kaya ngono kuwi mergo sing ngerti mung sing nglakoni. Wong liya ki padha karo lomba kae, awake dhewe lomba balapan mlayu. Sing nilai, sing biji ki Gusti ingkang nyipta jagat. Padha-padha peserta ning biji karepmu piye to? Sing kok anggap musyrik sing endi? Bersih desa. Musyrike mapan gondi. Kenging napa kok dadak ngangge sajen? Sik, maknane sajen ki apa? Sajen jare nggih nyajeni demit, nggih nyajeni jim setan priprayangan gendruwo karo lelembut ingkang tunggu wonten mriku cikal bakal akal bakal banjar pekarangan para danyang-danyang niku. Danyangi apa? Danyang niku sing mbaureksa wonten wilayah ra katon iki pancen para luhure awake dhewe. Nek yen danyang katon ya kabeh sing pinarak sakmene mbane iki danyang. Danyang iki saka tembung sing do nyang ngono lho. Danyang iki saka tembung sing do nyang mirsani wayang ngalap barokah mumpung sasine sasi sura muga-muga besok lamun to seda kabeh warga kene entuk swarga ngono lho. Le amin banter wedi ning neraka kabeh wis ngono kuwi. Lha ngono kuwi lho. Sajen kuwi penyajian. Penyajian iki apa to? Unjuk rasa. Unjuk rasane sapa? Menungso karo Gusti sing gelar jagat. Sing inti sarine upamane diucapke ngangge ukara, duh Gusti, menika sedaya peparing kanikmatan saking paduka ingkang awujud sandang tedhi, pala gumandul, pala kasimpar, pala wija lan sak piturutipun ingkang nyatanipun saged murakapi menggaing gesang kula. Lah, wong ngunjukake syukur marang pengiran ngono iki klerune ning endi? Kenging napa kok dadak ngangge buceng utawi tumpeng? Buceng iki tegese nyebuta sing kenceng. Nyebut karo sapa? Nyebut karo Gusti ingkang nyipta jagat. Klerune ning endi? Buceng kuwi nyebuta sing kenceng, nyebuta marang Gusti ingkang nyipta jagat. Kenging napa kok dadak ngangge buceng tumes? Mergo mlebune kenceng metune lemes ngono lho. Kah aku lek ngene kah aku sanding masjid barang ngomongane kaya ngono. Lah kowe lek takon nguyak ae lho. Mboten. Kowe muni terus nginggo iso wengi ora. Ah kuwi penyajian utawa sajen iki kaya ngono kuwi. Nah apa neh? Takokno yen ra ngerti. Kok nuwun sewu janjane ya mboten dosa sik to. Intine wong bersih desa yen kanggone Petruk diperang dadi 3, rungokno.
Siji syukurane menungsa merga kanikmatan peparing saka Gusti, kuwi syukuran. Angka loro ajange silaturahim merga kabeh wiwit saka pejabat nganti warga masyarakat tumplek-blek mlumpuk neng kene. Mula kuwi diarani silaturahim. Mongko menungsa sing gelem nyambung silaturahim bakal diparingi jembar rezekine, diparingi dawa umure. Lha kaya ngono kuwi lho. Syukuran, silaturahim, angka 3 ya kuwi dana rasa utawa dana driyah peparing marang wong liya. Sing jeneng peparing ora kudu kowe nglebokke dhuwit 50.000 ning nggen kotak masjid ora kudu ngono kuwi. Ning upamane diparingi sukses ing dadi usahane, bisa ngedekake sekolah, sing sekolah mau bisa ngirim marang tenaga marang manca negara, sing nyatan bisa nguripi marang bangsane awake dhewe, turane dhuwit banjur nggelar budaya. Iki engko ora kak parandene malah saya kebak. Mula ki nggih sedekawan ngono lho. Syukuran, silaturahim karo sedekawan. Aku tak takon, 3 perkara kuwi sing kira-kira menceng saka agama sing endi? Omo kaki. Lah nuwun sewu wong bersih desa ngopo kok dadak wayangan? Mbok ngundang liyane wayang hadroh napa-napa ngoten lho. Ose to ora ngerti. Neng kene iki biasane hadroh ya ana, pengajian ya ana, kanggo nom-noman campur sari iki ya ana. Ning yen wayang kuwi kanggo semua usia, wiwit saka sing sepuh enom paling pas untuk warga masyarakat ngono lho. Ngopo kok diarani wayang? Mergo wajib sembahyang. Sing nglakokne wayang jenenge dalang. Dalang ki tegese ngudapi wulang. Ning Arab kono ana tembung dalah. Dalah ki tegese petunjuk. Menjadi seorang dalang kudu bisa mene petunjuk. Amar ma'ruf nahin mungkar. Ngono kuwi. Mergo kebak piwulang kautaman, akeh pesan-pesan moral yang disampaikan. Mula rane ramoka wong nonton wayang ki ora mung mligi nggatekake sing dadi panglipure rasa, ning uga nglipur karo atine. Ukurane wong nonton wayang ki ora mung mata tok, ning nganti tekan rasa. Lek tontonan liyane pol-pole ning mata. Wah, kalau penyanyine golane kaya ngono. Halo penyanyine suarane kaya ngono, ukurane mung mata karo karna utawa mata karo kuping. Nek nonton wayang ukurane nganggo rasa. Kuwi. Rasa yen tanpa rokok mboten jalan. Iya, Pak. Lha iki ngengkel ora. Lah ngono kuwi. Lah sok-sok nuwun sewu nonton wayang sing ditonton malah kleru kok. Lho kleru piye? Kan nyalahne wayang nang endi? Lupute wayang nang endi, dosane wayang nang endi? Wong kabeh iki kari niate lho. Padha karo wong ibadah. Wong salat kae yen niate pancen kanggo bekti karo Ilahi, ora ana dosane mergo kuwi kewajiban. Nilek niate salat ki kleru, ora kanggo ibadah karo pangeran, ning nggih pameran karo maratuwa. Lha iki salate renek apa-apane, mergo salate ora nggih Gusti Allah ning dipamerke karo maratuwa. Padha karo wong tindak ana tanah suci, yen niate nyampurnake rukune agama, insyaallah dadi kaji sing mabrur. Nilek niate kleru, aku munggah kaji men tanggaku doro. Iki lho wong soleh, iki lho wong sugih, iki lho wong mampu. Yen mau munggah kaji mongko enteke nganti atusan juta, niate kok nganti nggih pamer karo tangga, kajine blas renek apa-apane. Ngoten. Heeh. Dadi kabeh mung kari niate. Padha karo nonton wayang. Niate piye dhisik? Lek niate nonton wayang gatekke crita, gatekke lakon, gatekke wejangan, insyaallah ora ana harame. Sing marai haram nonton wayang kleru niate, ora gatekke crita ning butuhe mentelengi sinden. Lah napa kira-kira nyawang sinden niku kleru? Ya sing klerokke sapa? Waton nyawange sinden dibarengi karo rasa syukur. Ya Allah, wujudipun waranggana bersih dusun wonten ing kampung kula mriki, wonten pelok mriki kok ngrenggo endang swasana indah kados mekaten. Menika sedaya ciptaan Paduka ya Allah, kula ngaturaken panuwun. Kuwi ora ana harame. Mergo nuwun sewu, sebagian besar sing rawuh ki lak piyai kakung
mbuh ngakoni mbuh ora, mbuh Karanganyar apa mbaya lali, mbuh jaten apa dene sambi pisan. Sing jenenge wong lanang ora bakal bosen nyawang telung perkara. Siji nyawang tanduran sing ijo royo-royo, angka loro nyawang banyu bening sing mudhun saka tebing, angka telu wong kene ora bakal bosen yen nyawang wong wedok ayu. Wong lanang mbuh umure pira ae nyawang sinden ayu tek ora tertarik, pengumuman wajib dipresakne malah. Owe. Ambak sak nun sewu Pak Suyatno ngono kuwi ambak to lenggah karo bojone apa piye ngono, dhek ya mbaten. Wah, sinden iki cara krupuk kaya renyah men to ya ngene kowe ngono. Semara reh manguswa yo ngambrang ati karunaning kaswa Risang Gonta Mastrat Mojo leng-leng lalu hangulati Surya mangrangsang Kami kula nyuwun mangke wayangane didamel rada islami merga teng ngarep masjid saged napa mboten. Sing kok karepne piye? Upamine ngangge lagu-lagu sholawatan napa qasidahan ngoten kira-kira gamelan saged napa mboten jeng niku. Kowe tak kandhani ya. Saka ampuhe gamelan. Kuwi aja kok nggih sholawatan, nggih nabuhi apa wae iso. Wong joget ditabuhi gamelan ya iso, wong dadi manten ditabuhi gamelan ya iso, wong pengajian tabuhi gamelan ya iso. Aja kok wong pengajian, wong mendem tabuhi gamelan ya kene lagune. Wis men tampil ya, rungokno lan gatekno. Jenenge Syair Tanpa Waton. Nah iki. Men diaturake men kowe ora tida-tida aja nganggep wayang ki musyrik, sirik lan sak piturute. Men telune waranggana saka pecukilan kene padha jumeneng ngaturake Syair Tanpa Waton. Rungokno sing becik. Agedi tali kutang ya beda ngono kowe. Nggih. Apik meleh ning lek ben sura niku teng mriki terus bersih desa terus wayangan terus kinten-kinten pripun setuju napa setuju? Setuju pripun Pak Suyatno jenengan gelem napa mboten? Te ukurane njur Pak Yatno kuwi lho. Lah nyatane kabeh sing ndekengi ya saka pusat ngoten niku. Ya. Wis to. Watet tekadmu ki tulus, mesti bakal dipayungi karo sing gelar jagat. Engko ditata sing kanthi apik, ditata sing kanthi becik. Aku tak ya njaluk pangestu karo Bapak Semar. Mengko sisan gawe ya karo merti desa, karo merti dusun, karo bersih desa. Sisan gawe lakone Petruk mbangun desa. Adate sing bangun desa lak Bapak Semar tok temungan. Lek ora malah Bagong cah kucluk nika. Bangun nek omahe cecek jalan tol bangun nek. Lanane bangun ngoten niku nggih adahe sepeda kanca-kanca kene ora. Iya. Nanjake rokok. Diniati nyebut asmane pangeran mbangun desa utawa dukuh pecuk-pecukilan muga-muga Hyang Agung ngayomi marang sak kabeh. Ana dayah ndandani misya dhisik.
kanyatane kawula nuwun sewu menawi mboten lepat pamawas kula babar pisan mboten dugamana bilih gubuk kula pecuk-pecukilan mriki kerawuhan para pepunjuling jagat pitataning para umat ketitik menika penemban Durna ing Sukalima saha Raden Patih Harya Sengkuni ingkang kepareng rawuh mboten langkung kula pun kantong bolong ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji aji kunjuk wonten sandhap pepada paduka penemban Begawan Durna melewetes walu gimbal manyar-manyar mrit gantil buntuti kisah andeng-andengan mata yang dicuplak dadi molon ya bebek hawala ya Petruk kantong bolong banget panarimaku dene semono anggenmu ngurmati karo Pendhita Durna dasare wilujeng niskala ning sambika langgenku prapta ora liwat pangestu kumaragake tampanana kantong bolong inggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula nuwun sewu Raden Patih Harya Sengkuni bekti kula katur ya Petruk ndak tampa gawe sukornaning driya ora liwat pangestu kumaragake tampanat bingang manah kula prasasat kadi kejugrukan Wukir Sari kablabaran Samudra Madu dene ripalungguhan samangke panjenengan para pepunden para pepunjuling jagat para her-her para luhur-luhur parandene kepareng rawuh wonten ing rompok kula mriki enten napa ni janur gunung kadengaren lho Petruk mesine kuwi lak ya iso ngrasa iso ngukur mesine kowe kaget ing atase aku iki pendhita pengpengan pendhita linuwih pendhita kondang pendhita Surasekti Mandraguna sing kondange monyor-monyor parandene kraya-raya teka ning ya ki desamu kene iki pecuk-pecukilan yektine aku janjane ya moh teka kene iki mergo aku diutus karo sesembangku anak Prabu Duryudana supaya teka ning pecuk-pecukilan kene janjane awake dhewe pamane jagung kan nek ora level to terus jane ora level kowe mengkere aku pendhita nek gandeng iki aku rumangsa gumun setahun jembleng serendeng nyawang omahmu kuwi ing atase omah gedhe kok lawange pirang-pirang terus tak sawang saka kaduan ketok le daya ngalor ing atase daya ngalor malah ditongkok kok kidul apa ana biar diambrukne apa piye kuwi aku rumangsa welas tanpa alis mesake banget nyawang kahanamu sing kaya ngono kowe tetep dadi Gediba 17 kowe tetep dadi wong saudon saurupan wong poporiman sing kaya ngono kuwi mongko aku kelingan nalika para Pandhawa mbiyen isih rekoso rampunge ya kuwi obong-obongan bali sigala-gala kowe nderekke para Pandhawa ki mapan ning tengah alas dadi wong alasan uripe kaya kere ora ana sing dipangan babar pisan ning bareng kowe nderekake para Pandhawa teteken-tekun banjur katekan nindakake babat Wanamarta satemantu wujude negara Kencana sing jenenge negara Ngamarta ripalungguhan iki para Pandhawa mukti wibawa Nyakrawati Mbawdenda ora kurang sawiji apa ing atase Pandhawa wis padha mulya kowe kok tetep dadi kere ta Tru ing atase Pandhawa padha mukti wibawa kowe kok tetep dadi kere omahmu tetep kaya ngene iki njur kepiye tetep lamun para Pandhawa ki ora gelem ngerti karo labuhane Petruk ora gelem ngajeni apa kang dadi jerih payahe Petruk kantong bolong karo kawan kabeh jare Pandhawa ki satriya utama ning nyatane ora ngerti karo labuhe abdine jenenge Panakawan iki karepe piye Pandhawa kae lah aku ki rumangsa welas mesake nyawang kahanamu sing kaya ngono kuwi ngono aku duwe tekan duwe niat yen kowe gelem lho aku ora meksa iki karepe anak Prabu Duryudana dudu karepku yen gelem kowe bakal tak kanthi kowe tak boyong marang negara Ngastina ngono Petruk nggih riyen to adatipun ingkang mang boyong dhateng Ngastina niku lak Bapak Semar wis bola-bali tak boyong ora gelem apa ora krungu lakon Semar boyong dhek ora gelem ndingi tanggal 20 tak ora gelem ya dhek kula gandeng ora gelem ya kowe yen ora gelem mesti gareng barang iki bakal tak boyong nggih matur nuwun pakurmatan ingkang agung kados mekaten aku dudu agung jenengku Durna nggih riyen to nuwun sewu pakurmatan ingkang luhur asar magrib ngisak kusih to nyuwun pangapunten ning kula menika ambak sakmung Gediba 17 kula teng mriki menika dipun sepuhaken
kula dadi Pak Dukuh wonten ing Pecuk-Pecukilan malah ripalungguhan samangke warga Pecuk-Pecukilan menika nangis kalian Petruk kepingin dipun wontenaken wujudipun syukuran desa nggih saklebeting sasi sura mriki badhe ngawontenaken bersih desa utawi merti dusun utawi sedekah bumi yen nganti kula tilar dhateng negari Ngastina niki mangke sinten sing nggih gondhelan tiyang Pecukilan yen pangapunten mila mboten kok kula menika semuci suci kula semugih ning babar pisan basa wan dhateng negari Ngastina gelem apa Petruk gelem apa bakune mengkelak desa kene tetep bersih desa ta ki kok nggih kok tak sumbang salane yen pular wayangan 7 dina 7 kita nyumbang aku sing baku kowe budal sing dinteni karo warga kene dudu babakan Petruk sing nang kene nek sing dinteni kuwi duwite nah dene Petruk nang kene ora ana duwite sapa sing ora nanggap wayang ngrongos kabeh bakale mula kowe budal ning Ngastina wae engko prabiya kanggo anake syukuran desamu engko sing ngrampungi Durna ngono kuwi Durna jenengan nggih kagungan arta lho tak suwunke marang anak Prabu Duryudana engko tak suwunke rono ning negara Ngastina lha ngono dadi patih mbuh dasmu kuwi ora mangkat bareng manunut aku ning kene ora kompak ora senengane ora rugi lek njajane tahu ning kowe mau guru tahu diundat-undat ora senengane ora nyuwun pangapunten ingkang agung saestu mbok menawi mangke sanes wekdal rampunge sura menika kula tak sowan wonten ing Ngastina gelem ra gelem dina iki uga jam iki uga kowe budal kowe bakal mukti wibawa Nyakrawati mbau denda ora tiba ning Padacuri tiba ning kasur babut ingkang kebak kamulyan yen kula mboten budal aku diparingi Purbawasesa ora nganti kenthong subuh desamu iki bakal tak rata padha bumi mergo tekah kurene nggawa sata Kurawa sing gunggunge semono akeh Krodha montat lireke netap duka yayah sinipe dojo bang mawinga wengis netra kocak ngundar andir hitep nyomangala kakra praupan brabak branang kaya kembang ora awari lamurub dahanane lho suara apa iki mau senengane gawe kaget ora teng Pecukilan nggih ngeten iki aku kaget iki mau malah sisan gawe pengumuman lek kira-kira duwe penyakit jantung aja nonton wayang bengi iki ngoten lho ora aku butuh rene golek tamba kaya lha nggih yen golek tamba monggo dipun rembak ingkang kanthi prayoga nyatane menawa ana genawi becik monggo sine becik bakal ketitik ala ketara sapa ing oleh kula Mar Sirna ya omong apa angger kakean grameh malih kaya ngono omongane mangkat to Peter mangkat ayo dina iki sura iki lak sepi to sura iki lak sepi to mangkat to nggih riyen aja ngembe kalih kula to jenengan lha pancen kula niki lunga mboten kula warak-warake teng sinten-sinten kok mboten nate kaya wong-wong pamer ngoten nika ngitan parane mboten nate mangesti darmaning kabudayan rahayu mboten kula lunga meneng ngoten mawon ora mboten nate kula tabung ijo mboten nate mangkata ya truk mangkata mergo aku nampa perintah tunggal saka anak Prabu Duryudana yen baliku marang negara Ngastina ora entuk gawe tan wurunga bakal nampa duka gedhe-gedhene nampa pidana nggene nyatanipun kula nembe repot titip mboten ngoten mboten ngoten kula tak ngayahi jejiban kula langkung rumiyin niki amanahe para kawula Pecukilan yen kula tinggal minggat niki mangke kula dianggep wong tuwa sing ora urus tetep kowe budala tetep kowe mangkato mboten purun kowe mangkato mboten purun nggih mboten purun somo lole somo rantre lole hirung gajah jenenge telale nggo rembukan jenenge lambe wong wedok metu bengi jenenge lole mangalih mriko mangalih astagfirullahaladzim ora
Mula raine kaya ciduk ngendel-ngendelne ora. Ayo budal dina iki. Arep numpak apa? Manut aku. Paten ra numpak bis ngono. Nggih riyen batat numpakan niku gampil. Ning kula niki mboten longgar. Wis pokoke mangkat. Mangkat dina iki. Seragame anyar iki. Nggih ora. Mboten saged. Sepisan mboten saged, tetep mboten saged. Sak menika mboten saged, mbok benjing mbok taun ngajeng, tetep mboten saged. Tenan? Nggih. Yakin? Yakin tenan kowe mau mangkat? Estu. Penak lho, banter lho bise, udu biasane lho. Mboten tetep. Alah ngapusi mengko ora. Koyok men ora keju engko. Tetep mboten budal. Yen ra budal tak ruda paripeksa lho. Aku tega tegel mentala mateni karo kowe gantung karo sirahmu. Yen pancen teng mriki jenengan butuh ngejak rame kalih kula. Nyibarat apa Pendhita Durna? Kakang Durna. Apa? Aku tak golek rokok dhisik ya, Kang. Oh, wong cirih gede wedi mati ora senengane kaya ngono kuwi. Ora patut babar pisan ora. Petro, Nun, wani tenan karo aku. mboten wani kalih pendhitanipun ning wani kalih tumindak jenengan sing mboten dalan. Ayo. Yen pancen kaya ngono, golek papar sing jembar. Golek papar sing bawira. Njaluk tak ingkong dina iki kowe. Njaluk tak jejueng pandhara tak